mudun, wis tekan. Tekan di Sate KMC. Iya. Sate apa kiye? Sate KMC kuwi singkatan sate kambing masih cempe. Oh, jatuh kamu makin sayang. Ayo gue ya kenal lah. Ya yuk pada ngebu. Wah, di sini aja gugupan. Sate enak apa orang kaya sing wis suwis mulut orang lagi pangan. Wis tenang bae. Kaya sate KMC soalnya slogane empuke tanpa perlawanan. Pengen jajal apa orang? Pengen apa orang? Ayo mulai nih jajal. Ya, jajalnya nggak penasaran. Yuk. Permisi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo pak. Pripun nggih? Arep nyate mas. Oh badhe nyate. Monggo. Badhe lenggah teng pundi? Arep jagong nanti bu. Karena apa? Kayak sing ngomber. Karena? Iya. Karena apa ya mas? Iya monggo. Yuk. Ngapunten pak. Badhe pesen apa mawon nggih? Aku pesen satene rong porsi mas, terus gulene seporsi, terus tengklengnya seporsi. Pak, aja pesen ake-ake, iman-iman, muka-muka ora kepangan. Wis tenang bae, terjamin enak. Sombong amat. Kulo catet nggih pak, satene kali, gulene setunggal, terus tengkleng nggih, tengkleng setunggal. Lajeng unjukane badhe nopo? Aku nginume teh manis, Mas. Aja kaken gula ya. Apa, Bu? Jeruk anget bae, Mas. Nggih, pun kula catet nggih, Pak, Bu. Nenggo sekedap. Ya, ya. Aja kesuwen ya, Mas. Hah, dening pelayane mirip bapak. Iya, dening yo. Apa raiku pasaran pisan yo? Ake sing ngembari. Mbak, kiana pesenan sate loro, gulene siji, tengklenge siji, terus nginume teh panas karo jeruk panas. Mas, tolong bakarin sate biasa 2 porsi. Oke, siap, Mbak. Monggo pak, pesenan sampun siap sedoyo. Priwe kenae, enak apa ora? Kedisit, cicipi maning ya. Cicipi bae, cicipi kok sepiring entong. Cicipi apa doyan? Beneran enak, empuk. Bener ya slogane, empuknya tanpa perlawanan. Temenan gue? Enak. Alhamdulillah, berarti nyawa salah ya, enggak bangenya ya. Masuk-masuk mana ya, Pak?